Pikadruk. Bik. Bik. Pikadruk. Hoi. Bik. Bik. Apa? Bakso. Kondi? Kondi? Kok gene Pak Kas kono? Loro. Arep panganku. Oh, tak bani ko. Heeh. Oh. Apa kok opak nako? Apa kok foto po? Alah. Suwira cethuk. Oh. Arep dolan. Oh. Oh, tak bani ko. Ya. Ora numpak sepure, Bek. Enggak. Enggak. Malah. Sepure gak liwat. Enggak. Liwatnya beda apa lah? Ndak rebo. Minggu. Lah. Minggu. Denane mau beng liwat anu kono barang. Mau pengotongan. Sanding omah kono. Omah kidul kono. Bon. Oh. Oh. Ora numpak Enggak. Enggak numpang kok. Woi. Petung. Petung apa? Lah ya. Petung ah. Ora masak blas nabi. Ngliwat tok. Omongmu apa ngerane timbo apa kae? Oh iya lali ta aku. Orang dirah ya? Ora. Ora nek geni bono. Kak. Karete barang do pedho tok. Sesuk anu tak rahne. Tak rahne kaya nek senar nang omah. Gawe jangkar tok wae. Karete ya ora. Karete ya ora. Karete renek. Ya dawa nek tak dalang. Kono paling ya sore enek paling yan. Ijek paling. Jajal tak golekane. Karekane wis enek. Oh. Sik ya. Karete ya. Wis enek mbah ora ya. Ora iso nimba blas no. Ora ya. Musuhnya kejo aku. Musuhnya kejo. Kon ndi ngusungi? Kok ngene pendeng. Ngene peni. Kok ngene pendeng. Nimba no. Ngelek nganga. Sanyo. Karena mana gedang goreng lubur. Gedang goreng. Entuk gedang goreng kon ndi? Tuku no. Tuku. Lombok. Gedang goreng. Oh, wira rene dolan rene ya. Sok ben paling golek pring nang ge ondo enek. Heeh. Ondo ki lekas. Lekas gapuk. Wis gapuk. Gawe ge. Heeh. Silih wong dekane udak-udakne kae. Oleh, berapa kok. Kemek turu ae ki mau. Oh, turu. Enak ram turu. Kene ra udan. Gremes no. Lah aku wis tru indi lak. Nendi? Ki mau krenceng ki mau wis kono dhuwur sak. Nyapa kowe kok krenceng? Alah bayar ngan batako. Obat aku nih ya. Heeh. Itu ke batakone. Bego. Mana tos? 2000. 2000 beto. Heeh. Wis digawe. Wis teko omah kene wisan. Wis digawe. Heeh. Ngan enek pasien iki mau. Enggak ada wong kono.
arene wong kan yo. Arene wong kon.